sami kalih biasa ingkang kita waos. Nggih. Mananipun napa? Nggih segedhik gemano nggih menawi pas maos niku kersanipun awake dhewe ya paham sing kita waos. Allahu akbar kabira. Allah utai Allah iku akbaru maha agung, kabiron kelawan agung temenan. Walhamdu ta segaya puji iku lillahi kagungane Gusti Allah, kathiron kelawan akeh. Wa subhanallahi maha suci Allah bukrotan ing dalam wektu esuk wa asulan lan wektu sore. Inni wajjahtu stune ingsun ngadepake ingsun wajhiya ing wajah ingsun lillazi marang zat. Fatara kang wis nitahake sapa allazi as-samawati ing pira-pira langit wal ardi lan bumi. Hanifan halih lurus condong marang kebenaran, musliman tur halih tunduk patuh berserah diri dateng Gusti Allah. Wa ma ana lan ora ana utahe ingsun iku minal musyrikin setengah saking wong kang nyekutokake kabeh nggih, wong kang menyekutukan Allah. Inna sholati setune salat ingsun wa nusuki lan ibadah ingsun wa mahyaya lan urip ingsun wa mamati lan mati ingsun iku lillahi kagunganipun Allah Rabbil alamin kang mengirani alam kabeh. La syarika ora ana sekutu iku maujud lahu kedue Allah wa bidzalika lan kelan mengkono-mengkono kabeh iku umir tu den perintah sapa ingsun wana utawi ingsun iku minal muslimin termasuk golongan wong kang Islam utawi tunduk patuh berserah diri kabeh. Nah sampai ngriku semendah malih niki sing biasa kita waos. Ning wonten tambahan teng mriki, panjang tambahane niku. Tambahane ngeten, Allahumma antal maliku la ilaha illa anta Rabbi wa ana abduka zalamtu nafsi wa'taraftu bi dzambi faghfir li dzunubi jami'a fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta wahdini li ahsanil akhlaqi la yahdi li ahsaniha illa anta wasrif anni sayiatiha la yarsifu sayiatiha illa anta la yarsifu sayiataha illa anta labbaika wa sa'daika wal khaira kulluhu fi yadaik wa syarru laisa la ilaik wa anabika wa ilaik tabarakta wa ta'alaita astaghfiruka wa atubu ilaik. Niku dawa banget nggih. Niku waosan doa iftitah naminipun nggih. Doa sak badanipun napa takbiratul ihram. Apal mboten Bu? Boten, kula dhewe ya ora apal niku nggih. Niku namung kula waosaken mawon niku nggih. Terus tambah malih ngeten. Niki tasih enten tambahane. Allahumma ba'id bainal niki. Tambahan ini sing biasa diwaos dan sedherek kita wonten jamiah napa wonten Perserikatan Muhammadiyah. Allahumma ba'id baini wa baina khotoya kama ba'ata bainal masyriqi wal maghrib. Allahumma naqqini min khotoya kama yunaqqas saubul abyadu minad danas. Allahumma ghsilni min khotoya bisalti wal ma'i wal barad. Nah niku. Niku ta sing diwaos dan sedherek kita napa saking Perserikatan Muhammadiyah biasanya niku. Lah sing ngajeng wau niku biasane diwaos dan sedherek kita saking Jamiah Nahdlatul Ulama ngoten niku. Bedane ngoten niku. Ning ya tetep ae niku sami-sami saking Kanjeng Nabi, mboten usah nggih napa udur-uduran nggih, eker-ekeran, nyalah-nyalahne paling bener mboten niku sedaya leres krana sedaya saking Kanjeng Nabi. Napa maknanipun sing doa iftitah utawi zikir sing biasa tiwas dan sedherek kita saking Perserikatan Muhammadiyah wau? Allahumma duh Gusti Allah, ba'id mugi panjenengan ngedohaken baini antarane kula wa baina khotoya lan antarane dosa-dosa kula, kaluputan kula, kama ba'atta kaya oleh panjenengan ngedohaken bainal masyriqi antarane wetan wal maghribi lan kulon. Nah niki maknane nggih. Allahumma duh Gusti Allah, nakini mugi panjenengan bersihaken kula
min khotoyaya saking pira-pira kaluputan kula kama yunakka kaya oleh dibersihake apa asaubu klambi al abyadu kang putih minadana saking kotoran. Nah niku maknane. Allahumma do Gusti Allah ighsilni mugi basuh panjenengan ing kula min khotoyaya saking pira-pira kaluputan kula bisalji kelawan salju wal ma'il baradi lan banyu kang adem. Nah niku maknane niku nggih. Masing-masing enten maknane nggih sae sedaya niku nggih. Sedaya sae. Ah pun. Niki riwayat kaitanipun kalian doa sak bakdanipun napa wau takbiratul ihram. Nggih. Nah, tasih enten malih janjanipun ning mboten sakula waos niki. Niku macam-macam doane. Saterusipun hadza faslun hadza ma warada minal azkar fi du'a'it tawajjuh. Sekabehane pinten-pinten maceme donga kala wau nggih. Niku donga ingkang napa dipun riwayataken ngengingi zikir-zikir utawi donga tawajjuh. Tawajjuh itu doa iftitah wau lho nggih. Doa sak badanipun takbiratul ihram. Dawuhipun Imam Nawawi, fa yustahabbu mongko disunahake apa al-jam'u menggabungkan bainaha antarane pira-pira donga wau, kulaha sakabehane. Dados sunah lek apal niku digabung diwaca kabeh. Ya dadi salate ya tambah suwe ngoten nggih. Nah, tambah dawa kok nggih. Misale gabungne antare kabiron karo bait baini. Niku mawon pun dawa niku lek digabung ngeten nggih. Ning lek sing gabung niku wau kanggo sinten? Liman kanggone wong sholat kang salat sapa wong mungfaridan kalih ijen. Lek salate ijen ya ora apa-apa digabungne. Lek salate jamaah dadi makmum ya ketinggal imame. Ngoten. Walil imam lan kanggene imam idza uzina utawa idza azina nalikane ngizini lahu marang imam sopal makmumuna para makmume. Dados menggabungkan donga-donga iftitah sing kathah wau niku pareng kangge tiyang sing salat ijen utawi kangge imam sing sampun pikantuk izin saking makmume. Jadi lek arep maca doa iftitah sing dawa kathah wau niku kudu izin riyin kalih makmume. Pak, Bu, kula mengke doa iftitahe dawa kabeh kula waca misale nggih. Ning lek ngoten niku mengke kira-kira terus bubar jamaahe. Wis ora sida jamaah kula. Kula dhewe ngoten niku. Ngoten niku nggih. Intine antarane imam lan makmum niku harus saling ridho ngoten lho. Dados salat niku pancen kedah memperhatikan, imam niku harus memperhatikan kondisi makmume. Ora kok egois. Mentang-mentang apal dawa kabeh diwaca. Nggih. Makmume padahal ya ngapunten sampun sepuh-sepuh lek ngadeg niku gruyuh-gruyuh. Gitu. Lek ngadeg suwe gringgingen. Krana imame maca dawa sampai sempoyongan, gresuan. Ha niku mboten sae. Mila kedah nggih kedah saling pengertian ngoten niku. Mila saumpami kok imami badhe maos-maosan sing dawa, kedah angsal izin saking makmum. Ngoten niku. Dados imame dhewe lek maca dawa ki ora kenek kok egois, nggih ngoten niku. Fa amma idza lam ya'zanulah fa amanapun idza lam ya'zanu nalikane ora ngizini sapa makmum wa lahu marang imam falyatulu mongko ora oleh ndawakake sapa imam ngalih ngatasi makmum bal yaktasiru balik ngringkes ngalambak didzalika ngate sebagiane donga mawon lek makmum ora ngizini utawa ya ora kudu njaluk izin jane niku paling boten imame ngerti oh makmume iki enek sing kira-kira ra kuwat nek ngadeke suwe niku tahu diri kudune imam niku ya aja maca sing dawa-dawa diwaca sing cendhek mawon kepeti ringkes sing cendhek ngoten nggih.
Wa husnu iktisarihi utai bagus sing ringkes waosan donga sak badane doa iftitah. Napa? Sak badane takbiratul ihram ngala ing atase teng mriki ngeten ngendikane. Ngala wajah tu wajhiya ila qolihi minal muslimin. Nah, lek teng mriki ngapunten, wonten kitab Al-Adzkar menika ingkang pun anggit dening Imam Nawawi, saumpama makmum utawi imam nggih, imame badhe ngringkes maca zikir sak badane takbiratul ihram niku lek teng mriki dingendikane sing apik diringkes waosan nika doa kabiron ngoten nggih ngapunten niki krana Imam Syafi'i niku madhabe ya Imam Nawawi niku madhabe Syafi'iyah. Nah, Imam Syafi'i niku biasane milih doa iftitah niku utawi zikir sak badane takbiratul ihram niku gawe kabiron. Nah niku. Dados sing diringkes inni wajjahtu wajhiya. Ya pokoke kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukrata wa asyila. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard sampai akhir ngantos wa ana minal muslimin. Nah niku. Sampai niku. Oh, nah, tapi nggih mboten berarti nek sing milih Allahumma ba'id ba'ini lajeng salah mboten. Niki namung pilihan istilahipun nggih. Pendapat sang Imam Nawawi lek pomo diringkes niku dari Imam Nawawi termasuk ugi teng madhab Syafi'iyah niku milih sing niku wau kabiron ngoten. Wa alam lan ngerti ya anna hadzal adzkar stune iki pira-pira zikir iku mustahabbatun. Maca zikir sak badane takbiratul ihram niku wau, sae kabiron punapa dene Allah bait baini niku mustahabbatun disunahake. Fil faridati sae ing dalam surat fardu wan nafilati utawa dene salat sunnah. Nggih. Dados salat fardu nggih sunah maca, salat sunnah nggih sunah maca. Falau taro kamangka lamun to ninggal sapa nghu ing zikir wau firraqatil ula ing dalam rakaat pertama amidan hari sengaja au sahian utawa lali. Kadang-kadang enten to sing mboten maca niku. Misale lek imame niku le maca banter, kadang-kadang wah misale biasane niki ngapunten-ngapunten nggih. Lek cara salat jahar ngoten saged dikira-kira. Soale imame kan dadak maca Fatihah, oh iki rung maca Fatihah. Aku tak maca doa iftitah sik, saged dikira-kira. Ning lek salate salat sir zuhur po asar. Kan mboten ngertos Bapak Ibu nggih. Imam iki maca doa iftitah apa ora? Apa langsung maca Fatihah? Kadang-kadang kula natos niku. Jamaah, makmum, gitu. Yus enak-enak bar takbiratul ihram maca zikir doa iftitah. Tak alon-alone tak napa? Dihayati niku. Ini wajah tu wajah. Lah kok tiba-tiba imame wis rukuk. Allahu Akbar lah. Lah piye iki? Urung maca Fatihah padahal. Wah niku. Ngoten niku ada-ada ngoten niku nggih. Nah, lek umpama rakaat pertama sengaja ra maca utawa lali ra maca doa iftitah, lam yaf'alhu ba'daha ora perlu nglakoni sakwuse niku li fawati mahaliha krana wis pot niku maksude wis kelangan tempate maca doa iftitah. Ora usah disaur ngoten lho nggih. Walau fa'alahu lamun to nglakoni ateges dilakoni sak badane napa panggonane wau. Kana makruhan mongko makruh sing ngoten niku. Ning wala tabtulu salatu ning ora batal salate. Namung makruh mawon. Walau tarokahu lamun to ninggalake sapa wong hu ing doa utawi zikir sak badane takbiratul ihram. Ngakibat takbirati sakwuse takbir. Sawute takbir niku ra maca. Hatta syara'a sehingga nglakoni sapa wong fil qiraati maca Fatihah au ta'awwadha utawa maca ta'awud faqad fata mahallahu maka wong wis kelangan panggonane maca zikir sak badane takbiratul ihram. Fala ya'ti bilan maka ora sah nglakoni. Dados batasane panggonan takbiratul ihram panggonan apa doa iftitah niku wau Bapak Ibu nggih. Niku ketika wong salat niku wis maca ta'awud. Ta'awud niku napa? Ora ta'awud lho nggih. Ora ta'awud dalam bahasa Jawa.
Ta'awud dalam basa Jawa napa artine? Nah, ta'awute niku. Enten mboten ngriki istilah ta'awud. Mboten enten. Oleh tenggen kula enten ta'awud niku apa? Tak apa istilahnya? Dados di ngawur nih lho, ta'awud niku. Nah, tenggen kula ngawur nglakoni dengan ngawur niku ta'awud. Nah niku lek tenggen. Napa lek ngriki? Ta'awur. Lek ngene kula niku ta'awud niku. Ta'awud niku maksudnya nglakoni dengan ngawur. Nah niku ta'awud. Ning mboten ta'awud dalam basa Jawa dalam tenggen kula tapi nggih. Ning ta'awud dalam arti maca ta'awud a'udzubillah niku lho nggih. Krana sadurunge maca Al-Fatihah niku sunnah maca ta'awud. A'udzubillah niku wau. Nah, wong niku lek salat rakaat pertama sak ba'da takbiratul ihram kok wis maca ta'awud, wis kelangan panggonane maca zikir doa iftitah wau, ngoten lho nggih. Mila ora usah baleni neh, ora usah maca doa iftitah. Falau mongko lamun lakoni sapa wong bi kelawan zikir sak badane takbiratul ihram mau ateges maca doa iftitah, lam tabtul apa ora lam tabtul mongko ora batal apa salate wong. Ning saumpama kok maca ya ora batal, ngoten nggih. Walau kana lamun ana sapa wong ana iku masbukon wong masbuk. Napa masbuk niku? Salat keri nggih. Salat keri ketinggalan. Nggih. Adroka kang nemoni sapa wong masbuk al imama ing imam fi ihdai rakaatani fi ihdar rakaati ing dalem salah satu pira-pira rakaat. Ata mongko nglakoni sapa wong bihi kelawan zikir sak bar doa iftitah illa ayyakhafa kejaba yen to kuwatir sapa wong masbuk min istigholi saking sibuk maca tak napa iftitah bihi kelawan maca iftitah fawatal fahatati kuwatir ing pote maca Fatihah. Dados Bapak Ibu doa iftitah utawi zikir sak badane takbiratul ihram wau niku ugi sunnah diwaca kanggene wong salat masbuk. Ning syarate nggih ora kuwatir kelangan maca Fatihah. Dados sampun masbuk gitu. Masbuk niku salat keri niku wau. Umpami salat maghrib gitu, salat maghrib karek napa kebagian rakaat terakhir imam maca nisir Fatihah kan. Nah niku kira-kira lek nggih maca ta'awud niku rampunge maca ta'awud. Umpama nggih maca doa iftitah le rampung niku bareng karo rampunge imam maca Fatihah. Krana wis rakaat terakhir bareng maca Fatihah imam kan terus rukuk. Lah sing masbuk wau ora ndi kesempatan maca Fatihah. Nah mila lek ngoten niku ora usah maca. Lek khawatir kelangan kesempatan maca Fatihah wau. Ning saumpama kok enek kesempatan niku ya sae diwaca, ngoten nggih. Ngoten, dados intinya nitu nggih, intine lek enek kesempatan maca sunah diwaca, lek mboten nggih mboten. Fastahilu mongko sibuk sapa wong masbuk bil Fatihati kelan maca Fatihah mawon nek kira-kira kuwatir kelangan kesempatan maca Fatihah ya disibukne nggih maca Fatihah. Fa inna krana setune surat maca Al-Fatihah iku akidun luwih kuat, liyane krana setune Al-Fatihah iku wajibatun wajib. Dados lek maca Fatihah niku wajib, niku termasuk rukun qauli. Rukun niku perkawis ingkang kedah dilampahi nalika kita nindakaken salat. Nah, di antara rukun qauli niku adalah maca Al-Fatihah. Lek maca doa iftitah niku rukun apa sanes, Bu? Nah niku sunnah namungan nggih sunnah. Mila ngapunten. Saumpami salat niku makmum jamaah awake dhewe jamaah makmum, imame salat cepet. Janjane maca ora maca doa iftitah ya ora apa-apa. Kados dene lek salat tarawih niku teng mriki cepet napa dangu salate? Cepet nggih, Bu. Cepet nggih. Nah, misale nika jenengan lek nggih maca doa iftitah misale, wah ora kebagian wektu maca Fatihah. Niku lek kira-kira ora enek wektu maca Fatihah niku wau ya doa iftitah ditinggal mboten napa-napa. Wong niku sunnah ngoten niku.
Pun. Kita lajengaken pundi wau. Wa hadza utawi iki doa iftitah utawi zikir sak ba'dane takbiratul ihram iku sunnatun sunnah. Nah niku wau nggih. Walau adraka lamun nemoni sapa almasbuku wong kang makmum masbuk, makmum sing keri wau, al imama ing imam fi ghairil qiyami ing dalem saliyane ngadeg. Imma fi ruku'i ana kalane ing dalem kondisi ruku', wa imma fi sujudi lan ana ing dalem kondisi sujud. Wa imma fi tasyahudi ana kalane ing dalam kondisi tasyahud. Ahrama mongko takbiratul ihram sapa masbuk niku mahu sertane imam wa tabi zikri wa atalan nekani utawi nglakoni bi zikri kelawan maca zikir al bil imam kang nglakoni sapa imam. Nggih. Terus akhroma niku maksudnya takbiratul ihram kemudian napa? Kemudian napa? Langsung mengikuti gerakan imam lan maca zikir sing diwaca imam bareng karo imam. Walayati lan ora sah nglakoni sapa imam masbuk napa makmum masbuk wau bidu'ail iftitahil kelawan maca doa iftitah fil hali ing dalem kondisi niku wau. Wala fima ba'dahu wala fima ba'du lan ora sak ba'dane. Nggih. Nah niku dados misale ngaten niki wau. Jenengan salat imame wis rukuk. Ning ngapunten janjane nggih masbuk niku ora kudu ngenteni imam niku berdiri Bapak Ibu. Kita menemukan atau menjumpai kondisi imam dalam posisi apapun kita napa saged langsung mengikuti posisi imam niku. Namung mengkele awake dhewe menjumpai imam niku sampun posisi rukuk lan tidak menemukan tidak napa nemoni tumak ninai rukui imam oleh rukuk imam awake dhewe wis kelangan satu rakaat. Ning ora kudu ngenteni lek wis ngadeg neh. Kadang-kadang kan ngoten nggih. Lek kula memperhatikan kan ngoten. Dadi lek imame wis rukuk atau sujud awake dhewe masbuk niku ngadeg sik ngenteni lek wis ngadeg meneh. Imame ngadeg meneh saumpama sik nambah sak rakaat utawa 2 rakaat. Jadi ora perlu ngenteni Bapak Ibu. Dados langsung takbiratul ihram mengke langsung napa? Langsung mengikuti gerakan imam wau. Wong pas rukuk ya melu rukuk gitu. Wong pas sujud ya melu sujud. Mung mawon sing rakaat niku mboten diitung sak rakaat. Ngoten nggih. Mila saumpami maghrib jenengan masbuk lajeng imame niku dalam posisi rukuk di rakaat kedua. Misale jenengan teko langsung melu rukuk. Padahal imame niku ora turung tindak menah wis langsung ngadeg. Dados jenengan kelangan satu rakaat. Niku langsung mengikuti mawon ning mengke sak sampunipun imam salam niku nambah sak rakaat. Napa sak rakaat ngoten niku. Dados ora kudu ngenteni imam niku posisi ngadeg ngoten niku janjane ngoten nggih. Nah, lek umpami kok masbuk sing ngoten niku bar takbiratul ihram niku rasah maca doa iftitah ngoten lho niku wau nggih. Ora sah maca doa iftitah, aja meneh doa iftitah. Fatihah ya ora sah diwaca. Sanajan Fatihah niku rukun Quran wis ketinggalan jelas ketinggalan satu rakaat. Mila langsung kemawon napa mengikuti gerakan imam. Wahtalafalan prasulayan. Prasulayan niku tegese niku berbeda pendapat. Sapa ashabuna pira-pira sahabat kita saking ulama Syafi'iyah. Fistihbabi du'ail iftitahi ing dalem kesunahane doa iftitah fi sholatil janazati ing dalem salat janazah. Nah niki. Jenengan salat janazah niku maca doa iftitah napa mboten Bapak Ibu? Biasane. Kadang mboten nggih. Nah, krana teng mriki pancen ada perbedaan pendapat niku. Lek salat jenazah itu perlu maca doa iftitah apa langsung maca Fatihah, ngoten lho nggih. Dalam hal ini enek perbedaan pendapat. Nggih. Wal as-sahhu. Nah niki. Wal as-sahhu utai pendapat kang sahih, kang bener. Anaustuhune
Dua iftitah ing dalam salat jenazah iku la yustahabbu ora disunahake. Nah, dados lek dua napa salat jenazah sak dari takbir nika niku rasah maca dua iftitah. Berarti langsung maca napa? Maca Fatihah. Biasa salat jenazah mboten, Bu? Mboten nggih. Karena ibu-ibu biasanya langsung takziah ya langsung diprok ning kita langsung golek papan diprok teng pundi ngoten biasa kita. Nggih mboten napa-napa. Salat jenazah niku nggih sunnah kok nggih. Napa kok sunnah napa fardu kifayah. Fardu kifayah niku lek sing enten sing sampun nglampahi sanese pun gugur kewajiban ngoten nggih. Nah, dados mboten dipun sunahaken maca doa iftitah ing dalam surat jenazah niku. Kenging napa? Li annaha krana setuhune salat jenazah iku pabek niyatun dibangun ala takhfif ing atase enteng ringan. Dados ora usah nambah-nambahi donga nih. Termasuk doa iftitah niku. Karena salat jenazah niku digawe sak enteng-entenge ngoten. Wa lam ngerti anna doa istiftahi. Sak temene donga istiftah. Iku sunnatun. Sunnah laisa biwajibin ora wajib. Oh sampun nggih. Walau tarokahu lan lamun to ninggalake sapa wong hu ing doa istiftah lam yasjud ora perlu sujud lisawi krana lali. Nah, terus ora perlu sujud sahwi. Nggih. Wa sunnatu ta sunnahe maca doa istiftah wau atau iftitah ya, iftitah atau istiftah. Enten sing istiftah, enten sing ngarani iftitah. Sunnah niku fi dalam doa istiftah iku al israru sir, macane sir nggih. Macane lirih. Falo jahara mongko lamun jaharake sapa wong bi kelawan doa istiftah wau, nggih. Maca kabirane buanter, kabira walhamdulillahi katsira. Ngoten banter misale nggih. Kana mongko ana apa mbanterake maca doa iftitah wau, kok ana iku makruhan, makruh namungan. Lek dhewe ora apa-apa makruh. Ning lek salat jamaah kok macane banter, ganggu tanggane, ngoten niku nggih. Tanggane keganggu, ngoten. Wala tabtul lan ora batal apa salate wong, nggih. Dados mboten batal salat lek doa iftitah niku dibanterake. Kita lajengaken. A'lam lan ngerti ya ana ta'awudha sune maca ta'awud ba'da doa istiftahi sause doa istiftah iku sunnatun nggih sunat bittifaqi kelawan napa? Kelawan mufakat. Nggih. Dados para ulama sepakat maca ta'awud wau sak ba'dane doa iftitah niku sunnah. Nggih. Sunnah dados bar maca wa ana minal muslimin sadèrèngé maca Fatihah niku lajeng maos napa doa napa maca maos ta'awud. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Sae imam pun apa dene makmum niku sunah maca ta'awud. Saumo dadi imam macane ya aja banter sir ta'awude ngoten nggih. Wa huwa utawi ta'awud iku muqaddamatun disi lil qiraati marang maca Fatihah. Dados maca ta'awud itu sebelum maca Fatihah. Qala Allah Ta'ala dawuh wonten Al-Qur'an, fa idza qara'tal Qur'ana fasta'iz billahi minasyaitonir rajim. Nah niki dawuhipun Gusti Allah, fa idza qara'ta lamun maca sira Al-Qur'ana ing Qur'an, fasta'iz mongko nyuwun kebaureksa sira billahi kelawan Allah, tegese maca ta'awud, nggih. Nyuwun kebarsa kelawan Gusti Allah minasyaitoni saking setan ar-rajimi kang diranjam. Ya niku tegese maca ta'awud aja maca Quran. A'udzubillahi minasyaitonir rajim niku nggih. Maknane ayat niki inta jamaahiril ulama mungipun para ulama nggih, jumhur ulama idza aratta nalikane ngersakake sapa sira al-qiraata ing maca al-Fatihah fasta'iz mongko maca ta'awud. Dados ayat ini
Nggih, menggahipun para ulama, jumhur ulama niku dalam konteks salat lek arep maca surat Al-Fatihah hendaklah maca ta'awudz sik, ngoten niku. Maca ta'awudz riyin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim kala wau. Wa'lam lan ngerti ya annal lafdz tune lafat al-mukhtara kang dipilih fit ta'awudzi ing dalam ta'awud niku a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nah, bados biasa ingkang kita waos mbok pilih nggih. Terus a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Mananipun apa? A'udzu nyuwun kebau reksa. Bau reksa niku Kiai kula riyen le maknane kebau reksa niku. Bau reksa niku maksude perlindungan ngoten nggih. Nyuwun perlindungan kula billahi kelawan Allah minasyaitoni saking setan ar-rajim kang dirajam. Yang terkutuk le basa Indonesiane ngoten nggih. Ning enten waosan ta'awud niku sing redaksine benten. Wajah lan enten waosan saya niki. A'udzubillahi samil alimi minasyaitonir rajim. Dados sak badane lafal Allah ditambah lafat as-sami al-alim. Niku ngapunten biasane lek teng Masjid Al-Falah niku diwaos ajeng Jumatan niku. Teng mriki nggih, maksud niku. Nah niku. Ta'awudz niku ditambah as-sami'il alim. A'udzubillahi samil alimi minasyaitonir rajim. Nggih. Wala ba'sabi ngendikanipun Imam Nawawi ora apa-apa ditambah niku. Namung tambahan sifat. Napa maknanipun? A'udzu nyuwun perlindungan kula billahi kelawan Allah as-sami kang maha midanget, kang maha mireng, al-alimi kang maha ngudaneni, maha pirsa minasyaitoni saking setan ar-rajim kang dirajam. Terus mboten napa-napa labak sabi. Walakin tetapi al-masyhur kang masyhur al-mukhtaru kang den pilih wal awalu sing pertama. Nih dawuh Imam Nawawi, tetapi lafat ta'awud sing masyhur tur dipilih niku sing pendek mboten sah ditambahi as-samil alim. Nggih menika a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ngoten tok. Nggih. Wa'lam lan ngerti ya anna ta'awudha sunah ta'awud iku mustahabun disunahake laisa biwajibin. Nah, sepisan malih ta'awud niku nggih sunnah, mboten wajib. Karena ta'awud niku nggih sanes Al-Fatihah. Lek basmalah benten malih Bapak Ibu. Basmalah niku lho lek ajeng maca Fatihah kadang bismillahirrahmanirrahim santer nggih. Ning enten ulama sing ngendikane basmalah niku bukan bagian dari Al-Fatihah. Mila lek sing menganggap basmalah niku bukan bagian dari Al-Fatihah, maca basmalah niku ora wajib ning sunnah. Padha karo maca ta'awud. Ning lek kita berkeyakinan basmalah itu adalah bagian dari surat Al-Fatihah, maca basmalah niku wajib, lek ora maca ora sah salate. Karena ada ayat yang belum dibaca atau ada ayat yang tidak dibaca. Nah, ngoten niku. Pokoknya Bapak Ibu natos jamaah terus imame macane basmalah niku lirih utawa kepara ora krungu malan, gitu. Natos mboten? Mboten, dereng natos. Kadang-kadang kan Allahu Akbar, takbiratul ihram terus menang Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, teng Mekah niku ngoten. Teng Mekah niku ngoten. Niku kedah memastikan Bapak Ibu, lek awake dhewe meyakini bahwa basmalah niku termasuk ayat dari surat Al-Fatihah, gimana ayat pertama, harus dipastikan lek awake jamaah imame maca basmalah. Soalnya lek imame ra maca basmalah, awake yakin imam ra maca basmalah, awake dhewe rasah makmum kali imam niku. Karena napa? Karena dalam keyakinan kita imam niku salate rasah, ngoten lho nggih. Rama kurang wacane, basmalah ra genep basmalahe. Nah, ning le maca imam iki apa kudu banter basmalahe? Ora, lek menderek kiai kula niku. Sing penting awake dhewe iso meyakini imam kuwi maca basmalah sanajan sir. Nah, bahkan lek kiai kula ngendikane, pomo ora krungu wacane basmalah imam, dirungok-rungokne kok ora ya ora nek suarane. Sing penting imame niku ada waktu jeda meneng dan dalam jeda waktu itu
kita husnudzon, gadai dzon sing kuat, imame maca basmalah ning sir, itu juga boleh ngoten niku awake dhewe makmum. Dados ora mboten berarti lek ra maca niku tidak berarti awake dhewe ora oleh makmum ngoten nggih. Dados bar imame bar takbiratul ihram Allahu Akbar meneng. Ada jarak, langsung alhamdulillahirabbil alamin. Ora krungu maca basmalah sanajan sir ora enek suarane. Ning lek sekali lagi, lek sadurunge maca alhamdulillah niku kok imame meneng dan pada saat meneng itu kita husnudzon imame maca basmalah, awake dhewe oleh makmum ngoten niku, sah makmume. Tapi dengan husnudzone niku, husnudzone imame maca basmalah ning sir mung wae ora krungu krana enek wektu jeda sing dimungkinkan pas waktu jeda itu imam maca basmalah. Nah, benten kali kondisi lek imam itu tidak bisa dihusnudzoni maca bismillah. Bar takbiratul ihram Allahu Akbar niku langsung alhamdulillah. Nah, kapan nih maca basmalah? Renek wektu, ora mungkin niki maca basmalah renek kesempatan. Misale wonten niku. Nah, awake dhewe niku ora kenek makmum. Karena niku wau wacane Fatihah imam ora genep. Ngoten niku nggih. Niki terkait dengan basmalah. Dados lek basmalah niku ada perbedaan pendapat di kalangan ulama ngengingi status basmalah itu bagian dari Al-Fatihah punapa mboten. Lek dalam mazhab Syafi'i, basmalah itu adalah ayat pertama dari surat Al-Fatihah. Mila basmalah wajib diwaca dan jahar. Itu kalau dalam mazhab Syafi'i. Ngoten. Nah, lek ta'awud wau niku sunnah bukan wajib nggih, ta'awud niku. Dadi mau imam ra maca ta'awud ya ora apa-apa. Ngoten niku. Lau tarokahu lamun to ninggalake sapa wong hu ing ta'awud lam yaksam mongko ora dosa wala tabtul lan ora batal apa salate sawaun padha uga tarokahu ninggalake sapa wong ing ta'awud amdan sengaja au sahwan utawa lali. Wala sujud lan ora perlu sujud li sahwi krana lali. Nah, dados lali ra maca ta'awud wau ora perlu sujud sahwi. Wa mustahabun lan iku disunahake fi jami sholati. Dados maca ta'awud niku disunahake ing dalam seluruh salat al-faraidhi kang fardhu. Wa nawafil lan salat sunat kulliha. Nggih, sekabehane. Dados maca ta'awud niku disunahkan di seluruh salat baik fardhu ataupun sunnah. Wa istahabbu lan disunahake ugi fi sholatil janazah dalam salat janazah. Dados maca ta'awud niku ya termasuk disunahaken ing dalam salat janazah. Dados salat janazah niku napa to Bu sing diwaos Bu? Kan namung surat Al-Fatihah gitu. Takbir pertama maca Al-Fatihah. Takbir kedua maca napa Bu? Maca sholawat. Takbir ketiga donga niku. Maca takbir keempat nggih donga nggih. Donga. Dungane lek takbir ketiga niku Allahumma firlahu utawi maghfir laha warhamha atau warhamhu wa'afihi atau wa'fu dan seterusnya niku gitu. Nah niku. Nah, macane ta'awud niku ketika ajeng maos Al-Fatihah berarti takbir pertama. Allahu Akbar. Saat dari maca Al-Fatihah, sunah maca ta'awud. A'udzubillahi minasyaitonirrajim, lalu maca Fatihah. Maca Fatihah rasa banter-banter mboten kados salat-salat fardhu ngoten nggih. Salat jenazah niku. Wa yustahabbu lan disunahake lil qori kangge wong kang maca wong kang maca Quran maksude utawi maca Al-Fatihah kharija sholati di luar salat bijma'in kelawan ijma' edon halih malih. Dados sunnah maca ta'awud niku termasuk lek maca Quran maca Al-Fatihah di luar salat niku wis sunnah maca ta'awud. Jaminan saniki. Nah, perhatian to Bapak Ibu nggih. Nggih. Bebeli ngaten mawon nggih Bapak Ibu nggih, mangaosan dalu menika niki zikir sak badanipun takbiratul ihram kala wau ingkang dipun wastani doa istiftah. Nggih, enten sing mastani doa istiftah.
utawi doa iftitah enten semastani ngoten niku sunnah. Macam-macam kathah, mboten usah udur-uduran pundi sing diapali, sing diantepi niku mawon waos, mboten usah nyalah-nyalahne sing benten waosane. Ngoten nggih. Nah, terus saumpama kok jenengan kongang apal kathah doa iftitahe terus kongang diwaca kabeh nggih sae diwaca sedaya lek salate salat ijen ngoten nggih. Nek lek salat jamaah ya ora usah diwaca kabeh sanajan apal ndak ketinggalan makmume imame ngoten. Nah, terus wau tentang ta'awud. Ta'awud niku termasuk sunnah ugi diwaca sakbadanipun kita maos doa iftitah atau istiftah sakderenge maca surat Al-Fatihah. Nggih, niku sunnah diwaos maos ta'awud. Makaten ngaosan dalu punika sadèrèngipun kita tutup monggo kita ndonga sesarengan. Estu mugi-mugi kita pikantuk ilmu ingkang manfaat barokah. Pepanggihan dalu punika dados pepanggihan ingkang maslahah kagem kita, manfaat barokah ugi dhateng pagesangan kita. Lan mugi-mugi estu sumrambahipun kesainan pangaosan dalu punika sumrambah dhateng sedaya keluarga, putra wayah lan sedaya keluarga kita. Allahumma amin. Ala hadziniyah wa ala kullatin sholihah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an sadatina ashabi Rasulillah alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma hamdan yuafini wa mukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhil karim wa 'azimi sultanik. Rabbana zalamna anfusana fa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin wa dumlina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma la tada' lana fi majlisina hadza dzamban illa ghafarta wa la 'aiban illa satarta wa la jahilan illa 'alamta wa la faqiran illa ghanaita wa la maridan illa syafaita wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah ya la qaridha wa la nasalah illa qadaita wa yasarta wa la hamman illa farasta wa la dainan illa qadaita. Allahumma ahsina aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma rzuqna ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma rzuqna ilman nafi'an wa rizqan halalan thayyiban wa sanjadidan barakan fih. Allahumma anfa'na fi ma 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una zidna 'ilman nafi'an. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatul muqarrabin. Rabbana hab lana min ladunka rahmah wa hayyi lana min amri syada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Makaten lan semanten anggen kula nderekaken waosan dalu punika Bapak Ibu estu mugi-mugi wonten gina manfaatipun kathah khilaf lepat anggen kula matur estu nyuwun agunging sesambuta parsami. Monggo kita pungkasi kita tutup kula tutup nggih waosan dalu punika kanthi waosan alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.